mangan dong. Mangan, kalian mau mangan. Gue Pak. Jadi yang makan emang ya gue. Yo. Jelas toh. Goreng tahu gosong. Jane kowe iki iso olah-olah apa ora udah. Gede gedean. Yo gede jane mandine prek gledekne prek iso. Mung titik ngene iki nglapo apa ngene. Yang goreng kan nglapo. Drama. Alah, Kale weh. ndang luwe kok. Yang goreng nang nglapo. Ku mlebu cangkem. Hah? Tapi itu apa dulu? Ketemu. Tapi nama sudah kecam ilmu siji. Mental. Kata olah-olah kan yo. Loh. Iya, kalau kamu ketune nganut tak wong tuwek. Tapi Keren mbak mau. Keren. Mana sikatan sih? Mana sikatan? Kumpul tak musuh. Gua lara untu. Lorong tuh aku ora kowe kok rewel. Iya, lihat ngomongnya. Tapi Dem enak itu. Mantri. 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 Diomongi Pak Min kon ngewangi apa jenenge panen grame. Saiki. oh, kayak Nyapa? Ayo rene nembus kolangku piye iki? Lah. Amin. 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 Apa? Sorry. Nyapa. Wih nyapa. Anu to. Apa jenenge? Apa kae lho? Kayak apa? Ngapa segendah to? Kae dulu. Dro apa lho? Amin Apa antri. dro? Yo nek dulu. Dro apa? Wah, wajah iki anu serem. Ning ndi? Gone Pak Mantri aku kon itu. Anu tewangan kok tewang ngono. Sendok. Dro e kale arep pacul. Pacul. Amin. Loh, nek dulu. Dulu. Loh, nek dulu nek jero. Nek jero mau. Di. Nek jero. Kipo oleh ono. Kipo ya, Pak. Di lho. Oleh nek jero. Oleh nek jero, Mang. Jero nek, yo mlebu. Yo. Ayo. apa? Mantri kaya ngene. Aduh, gue nih. Don, tekan sini Don. Don, tekan sini. Kamu kasih kira, yuk. Yuk. Hei Tayo, dia bisa ceramah melaju melambat, Tayo selalu senang. Hei Tayo. Kayak gini ya, oh bengak kayak wong pekak, gini ya,
Wah, untungmu loro. Makane wong lek bar mangan isi kata Pak Mantri. Ben ora kaya Pak Mantri kok. Prof.